Nggih, sakmenika dipun balik malih Mas Kirun. Lan ugi teman-teman dari Kompas, jangan tergesa pulang dulu. Nanti disuruh ikut menyanyi di sini dikarenakan ini permintaan dari tuan rumah. Begitu ya. Oke, saya tunggu. Monggo Nduk Susi katuran jumeneng sesarengan seneng guyon wonten ing dalu punika wonten dalemipun Pak Tio Mojosari. Yo. Selamat malam Dek Susi. Selamat malam Pak Tris. Jan luar biasa. Iki ketemu maneh sing wingi ketemu ning Banaran. Nggih. Terus mbiyen kira-kira ya wae ketemu meneh ya. Malih bentinan mboten napa-napa Pak. Bentino yen kaya mangkono sesuk nderek. Derek mawon. Derek. Pokoke melu ora melu, nabuh ora nabuh, panggah seneng guyon. Nggih. Kabeh melu ya. Sesarengan ngoten nggih. Oke, alhamdulillah ki mau dipun aturi dening panjenengan Mas Tio kalian panjenengan Mbak Kun Mariatin. Nggih niku. Lek Mbak Tin sing sedakep kae. Pundi? Sing sedakep ndelik. Oh, ndelik. Alhamdulillah iki mau go karawan dene teman-teman dari Vespa Kompas Tulungagung. Tentunya nanti jangan pulang dulu ya, Dek. Nanti bisa ditawarin lagu mau duet kali panjenengan monggo milih nyanyi dhewe nggih monggo. Ngoten nggih. Nggih. Heeh. Mbak pilih disapa dulu monggo. Nggih, sugeng dalu sedaya para tamu undangan, selamat menikmati hidangan. Heeh. Nggih, dimaem. Dimaem. Wong hidangan. Wah, Mas Roni niki mau nggih rawuh. Soale madhepe mriku mboten ngapunten Mas Roni. Wilujeng dalu. Ya. Pripun niki Pak Ya Tris? paling mboten ya ngaturke lagu tapi ditawarkan bilih para tamu badhe nyanyi engko ben lek selak wengi engko jane kondur. Nggih mboten sah kondur, tilem mriki mawon lho Pak. Niki kanca-kanca Kompas. Sekiranya ini ada permintaan lagu mau duet di sini. Wes napa? Iku selak kewengen sawere selak entek. Ora apa-apa Mas, ngenteni angete ya engko kono ya malah entek dingget-ngetan kono. Oh iya jane iki bar bojo wae. Aduh. Kene kadung kene bocah tipis. Aduh, dikandulne mawon Pak Tris. Nek tipis dikandulne. Lah iya makan tak telu itu Kang wis pakai ngono lho. Ngoten to. Monggo Mas, mangke Mbak pilih bergabung langsung utawi sak menika niki badhe request duet kali Dik Susi nyumanggake dari teman-teman Vespa Kompas Tulungagung. Heeh. Dereng Mbak Tris, dereng angkat niku mau lho. Cirose Mas Putut tahu. Emang belum datangnya air kebahagiaan itu orang tidak bisa pokoknya pola gayeng. Kirang gayeng ngaten. Oh, kayak kesimbole sampean apa Mas? Dereng gliyeng durung gayeng. Aduh, kata-kata ngono to Mas. Heeh. Dadi kaya ngono. Ya diaturke Mas, lek ngono. Nggih. Kareng tadi kayak kanca-kanca. Sesarengan kalian campur sari seneng guyon. Mas Widodo kula rantos wonten mriki lho Mas Wid. Pun boten usah sing pecah sing utuh-utuh mawon.
Dugi kalian Dik Reza. Seneng guyon. Manjing ana sakjroning kalbuku niku.